Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, qala Allah tabarakallahu ta'ala, tabaraka wa ta'ala, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Ta'ammal annaka kaifa tatahammalu dhulla wal masyaqqah fi talabid dunya syahran aw sanatan raja'an an tastahriha biha 20 sanatan fa kaifa la tatahammalu dhalik ayyaman qalaila raja'al istirahah abadal abadi. Al ibadah awwaluha murrun wa akhiruha khulwun. Niki nyritakaken utawi ngedohno tata carane dumateng khususe umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngedohno carane supaya wong iku gampang nemokno apa sing disejo. Gampangno utawa nemokno gampangno perkara sing dijaluk utawa sing disejo. Salah siji carane wong supaya nemokno dalan sing dijaluk, ngendikanipun Allah, walladzina jahadu fina lanahdiyannakum subulana. Jadi supaya awak dhewe ku nemokno perkara sing dijaluk terus digampangno pangeran, niku salah siji carane jenengan kudu tenanan jahadu fina, tenanan nuprih ridhone Gusti Allah. Jadi tenanan niku maknane wong tenanan tok niku bakal digaweno dalan gampang saking Allah. Wong lagi tenanan tok iki. Lah bukti wong iku tenanan niku pripun? Ngendikane Al-Imam Al-Habib Al-Haddad, man ta'awwada naqasa naqdul azaim hila bainahu wa bainal ghanam. Bukti wong tenanan niku napa? Wong iku ora kulino batalno niat apik. Wong iku ora kulino batalno niat apik. Wong kok kulino batalno niat apik, hila bainahu al-ghunam. Wong kok kulino batalno niat apik, wong mau bakal kehalang sangka keuntungan. Contohnya wong niat ape rotiban, niat ape ngaji, lagi udan saitik wis tengok-tengok nang ngene. Lah iki jenenge wong kulino. Aja mau kulinakno. Maksude kono piye bolak-balik. Kene wis dhe niat apik terusno supaya awakmu diwehi dalan gampang saka Gusti Allah. Jadi maknane wong iku nek kepengin sesuatu iku aja kulino mok batalno. Supaya awak dhewe digampangno entuk apa sing mok karepno, digampangno karo Allah Subhanahu. Mergo walladzina jahadu fina lanahdiyannakum subulana. Saman kepengen tani, kula niku tani ora iso. Karo Mbah Mon dikon tani mulai juga iso tani aku. Tapi wong sekarek budal ngono, ora usah dibatalno. Cung mulai tani wis tani. Tapi nek saiki trimo karo Mbah Salim, omane karo Rahmat, macul ambek aku mau kalah. Yo. Lanahdiyannakum subulana. Kowe bakal digampangno nglakoni apa sing mok sejo nek awakmu iku tenanan. Lah tenanan iku maknane aja kulino batalno niat sing apik. Malam Selasa Legi pokoknya tak nek sesuk budal kok mau batalno khila bainahu wa bainahu al-ghunaim, kowe bakal ditutup sangka keun iki
ngendikane Allah. Aja apa kowe ayo aja nguyu kowe. Wis kadung mau niati apik kok mau batal. Lah iki terus. Supaya digampangno karo Gusti Allah. Iku jenenge walladzina jahadu fi sabi lanahdiyanahum subulan. Kowe bakal didono dalan maneh dalan akeh. Dalan apik ning dalem donya ing dalem akhir. Subulan iku maneh dalan macam-macam. Kowe kok tenanan menggeluti dunia kepesantrenan koyo ngene iki. Ya apa jenenge? Oh ini apa ngaji? Yo ndelalah engko pangeran yo nuduhno dalan supaya awakmu gelem sinau. Kula gadah cerita aneh iki. Tenang iki, tapi ora rasa tak dono wong nggih. Kula niku gadah kanca anake kiai. Kula gadah kanca anake kiai. Wis. Mare ngono piyambake niku wis bar bar mondok bar macam-macam lunga nang Jakarta. Ya lunga nang Jakarta. Golek dhuwit. Yo golek dhuwit. Dadi uripe iki golek dhuwit wis golek dhuwit wis. Mari ngono iku piyambakan niku delalah ngipi ketemu gurune, Pak. Ngipi ketemu gurune. Lah gurune kandha ngene. Lah nang omahmu ana emas kok mau tinggal terus ngono. Omahmu ana emas kok mau tinggal. Jadi akhirnya dia gara-gara ngipi ketemu gurune malu, mulai. Apa wae sing nang gone Jakarta dek iku dhuwit, dek iku motor, dek iku pacar, macam-macam ditinggal kabeh mulai. Yen nang gone omah yo ngumpani piyambak biyen mondok yo ora patek tenanan. Tapi karo Gusti Allah dijanjekno wong kok tenanan kowe nglakoni apik mesti bakal diduduhno dalan karo Gusti man apa amila ilman 'allamallahu ilma ma lam ya'lam. Kowe kapan nglakoni siji ilmu, awakmu ku bakal didudono ilmu macem-macem sing ilmu mau sadurunge awakmu gak roh. Lanah dianaku subulan. Kowe bakal didono dalan. Iku janine Allah. Dadi nek awak dhewe kepengin kepenak, piye carane? Jihad maknane tenanan. Tenanan iku maknane aja sering batalno niat sing apik. La hadda yatma'u minal wilayah wala fima naluhur rijal minal maratib al-iwali illa in mawwada nafsahu wa hazzaba. Ana wong kepengen dadi entuk derajat wali, ana wong kepengen entuk derajat wali, utawa wong sing wis dadi wali iku ora ana dalan maneh kejaba ndekne mateni nafsune alias mengendalikan nafsunya lan ngrasa awake ora duwe pangkat apa. Jadi nek sampean kepengin ngeraih tingkatan wali utawa macam-macam utawa wis dadi wali, ini akan terus istiqomah kewalianmu selagi awak dhewe mengendalikan hawa nafsu dan tidak merasa lebih baik dari orang lain. Lah ini kan ya abot. Apa tega abot? Ya abot. Wong kok ngrasa gak luwih apik, ora luwih dhuwur timbang wong piye rasane? Wong jelas-jelas kono wong iki rupane iki ireng. Mosok gak oleh ngrasa luwih apik. Lah ngene iki abot. Lah abot iki jenenge nek sampean tenanan iku jenenge berjuang iku mesti nek sampean tenanan mesti diweki dalan gampang sangka pangeran. Aja geman batalno niat mergo syarate wong mempertahankan derajat kewaliane. Wong syarate kepengin dadi wali, syarate sitok. Wong kudu mekek hawa nafsu. Mateni hawa nafsu dan tidak merasa lebih baik dari orang lain. Ngerasa gak duwe apa-apa. Apa nemu mboten abot? Abot, tapi aja ngerasa abot. Nek ngerasa abot ya diapun karo pangeran.
Mula kula ndek tengene omah ana wong badhe umroh niku, badhe umroh. Iki dilalah umroh niku mudah, Mbah. Umroh iki mudah. Ora mudah, ganti rego iki. Mergo pesawat itu sakniki tambah 6,5 juta. Sing biasanya regane 15 juta tambah 6 juta piro? 21 juta. Iku nek niatmu ora tenanan lah glendang kowe ya. Glendang. Nek tak kumpul kabeh, pripun iki jenengan siyos mboten iki berangkat, Mbah. Ora, Mbah, ya kudu berangkat. Ya mesti nek sampean yakin bahwa ini adalah perjuangan, mesti didudono dalan saka Gusti Allah. Ta'ammal annaka kaifa tatahammalu dhulla wal masyaqqah fi talabid dunya syahran aw sanatan. Saiki coba angen-angen. Sajal angen-angen. Awak dhewe kepengin entuk dhuwit, kepengin entuk donya. Iku dilampu apa jenenge tatahammalu dhulla wal masyaqqah. Nanggung ino lan nanggung apa sengsara. Awak dhewe golek dhuwit iku lho sampai di pulau penanggung ino nanggung sengsara. Bengi iki ra turu, isuk jam 4 wis tangi budal ndoro nggawa sapi. Engko barang teko sapi dilelah sapine nang kono isih bermasalah, dipisoi wong gara-gara golek ndo. Lah awak dhewe mendina wis ngono iku. Awak dhewe dililo diino wong lilo rekoso mung gara-gara apa? Golek duit. Lilo apa jenenge awak dhewe iku buruh nang ngene Cina mung gara-gara golek duit. Disalangen-angen. Lah tujuane wong rata-rata golek duit supaya iso istirahat kanggo bekal hari itu. Ngono. Rajaan antastahya biha 20 sanatan. Supaya dene itu kak duwe bekal kanggo iso istirahat ing dalam dina apa hari itu hari. Ngono wae mok lakoni. Jadi awak dhewe dina wong gara-gara duwe iku wae dilakoni bendino. Anak buah dibentak bose. Ora apa jenenge ora ngamuk ya gara-gara pengen entuk duwe. Ngono dilakoni bendino. Jajal ngono ku kanggo apa jenenge la fa kaifa la tatahammal dzalik ayyaman qalaila raja'al istirahah abadal abadi. Jajal kaya ngono ku awakmu iku dinggo nanggung rekoso ngempet hawa nafsu supaya iso istirahat selawase lawas nunggone swarga. Paham nggih? Dadi awak dhewe bendina iku janjane perang terus karo hawa nafsu. Awak dhewe lilo diino. Lah iku supaya manggo gambaran, lho awakmu golek dhuwit wae kuat, mosok golek swarga ora ku. Ngono lho. Kene donya paling iso istirahat paling hari tua paling mau pirang dina. Tapi nek swarga selawase lawas. Lho ngono kok ora mok lako. Makane digendikane Roma irama maksiat itu mahal ya Kak. Maksiat mahal tapi wong do golek. Swarga sing murah tapi do ditinggal aneh. Wong dina gara-gara dhuwite gelem apa meneh saiki diina karo Gusti Allah tapi entuke swarga kok ora gelem kuwi. Sangka perkara sing kaya ngene iki iso sampean angen-angen lha ya awak dhewe ternyata lebih mementingkan dunia daripada golek ridhone Gusti Allah. Dan sampean kudu yakin fa innallaha la ma'al muhsin. Pangeran ku mesti bareng karo wong-wong sing apik. Wis ngono ae. Kae apik mesti diewangi karo Gusti Allah. Kowe apik istiwangi wis mesti. Kulo niku nek tenggene Mekah niku kulo sering celuk jenengan. Wis ta, wong nek ngandalno awak dhewe iku mesti ino mesti rugi. Mekah iku mbuh piye ceritane? Mekah niku koyoke tanahe panci tanah-tanah suci. Dinggo guyon ora kena, ya, dinggo guyon ora kena. Iku nek Mekah niku ngrasa sombong saithik wae.
Alah aku wis roh bali hotel yo kono. Aku wis bendina rono. Lho ngono kuwi. Pangeran nudono. Kula niku digawe bingung. Mara apa jenenge masjid balik nang hotel kono muter nggone hotel mbuh ping pira wae. Iki nondi nek ora ketemu mong gara-gara apa? Saya merasa luwih dhuwur luwih roh iso karo pangeran digawe bingung. Iku Mekah. Mulane jenengan nunggune Mekah iku aja sampe ngomong sing ora. Saiki cara bahasa ngene. Ana jamaah tuwa ora iso HP-nan, ora iso maca, ilang. Piye tekem jajal. Iku nek sampean ngandalno kepinteran malah orang arah didudukna karo wong inna ya wa innallaha lama'al pangeran itu bersama orang-orang yang baik. Sombong apik tau gak apik? Ora apik. Mangane kudu gawe bingung sombong. Kuwi to Mekah niku andelane sitok ana wong tuwek kok delalah ilang ora ndek HP ora roh iso maca. Sing penting kula niku marek karo apa jenenge iki mau kula nanti untuk ijazah pokoknya Fatihah karo Nabi sapa Ji? Nabi sapa Ji? Lali neh gaji setepan dhewe lali dene cah. Pokoknya Fatihah karo Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Sayyidah Khadijah karo Sayyid Hamzah sing nomor 5 tau Fatihah Mbah Mun. Pokoknya nalika ngene kono kok delalah ketemu kesusahan iki tak Fatihah iki. Ya. Mergo ngendikane kiai ngene. Orang itu tidak akan benar-benar bisa atine lembah mana. Senajan dene wis apal Quran, apal hadis pinter tapi karo wong biyen-biyen gak roh ceritane. Orang arah iso duwe ati sing lemah lembut, senajan pinter ngaji, apal Quran, apal hadis, tapi ke karo guru-gurumu ora apa. Kamu tidak akan mungkin menjadi sosok sing lemah lembut apa lembah mana. Ya kaya ngono. Jadi intine wong iku kudu apa jenenge ngerasa uripe iku iso kepenak mergo ana barokahe wong biyen. Jadi kapan nggone Mekah kok kangelan kabeh pokoke maca niku Fatihah Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Sayyidah Khadijah karo Sayyid Hamzah yang terakhir mergo kula gurune Mbah Mun nggih kula Fatihah Mbah. Sampeyan ora kudu ngono. Yo Fatihah gurumu dhewe ya, Fatihah gurune dhewe wis. Lah ngono ku delalah ora suwe, delalah yo ketemu. Mbah Salim ngono karo aku gumun dene. Dal tak kowe lape. Menawa gumun dene kan jarang dene. Ora tak dono-dongan dene. Jadi nek Mbah Salim ku ape mara Mekah, ape mara nggone Ka'bah iki. Dina iki ape mlebu tok ngono wis kangelan setengah mati. Mbah yo. Tenan. Dene karo kohar karo sarmas itu tak ayo mlaku Mbah, tapi syaratnya ki maca iki donga iki tak wacana sik aku. Tak wacana donga tapi gak aku tak dalno Mbah nek, gak tak dono. Sing tak waca apa lagi iki tak dono. Ayo maca Fatihah. Yo maca Fatihah iki marang nek Ka'bah iki set kluthuk ngonais tok ngene ngarepe Ka'bah. Jadi orang itu tidak akan benar-benar selamat, tidak akan benar-benar apik, tidak akan benar-benar gampang ngadepi urip, senajan wong ngalim pinter, ndekne ora gelem apa jeneng ngapal sejarah guru atau salafus saleh. Jadi salafus saleh iku maknane wong biyen-biyen iku nggawa barokah. Kek nyebut tok mesti apa barokah kolangit iki met. Lah niku salah siji wong iso supaya iso ngamalno tenanan ijtihad ngadepi urip. Salah sini apa? Sing penting eling gurumu beres. Sing penting eling urip kok ruwet kabeh. Sing penting eling guru. Engko mesti diduduhno dalan karo Gusti Allah untuk apa sing dikarep.
wa innallaha lama'al muhsin. Pangeran mesti kowe kudu yakin nek panci iku apik mesti dibantu pangeran. Kowe kudu ngono. Nek iku apik pasti dibantu pangeran. Kaya wong mau kancaku mau di Jakarta, nang kono regane wis jos, Mbah. Wah, miliaran. Mulai nang desa. Ngarit ora iso, ya. Ora iso macul apa, Mas? Ora iso, Mbah. Tapi dene mulai gara-gara dikon nang omah ana Mas kok mok ting. Ya. Saiki kalau sampean wis sugih dene ketoke lho. Ketoke ya. Ya, ketok. Dadi wong iku nek pancen diterah apik ya ndelah iku ya eling guru, eling gurune ndelah iku ya kepenak, nggih. Pokoke sing kena dipun angen-angen iki. Walladzina jahadu fina lanahdiyanakum subulana. Pokoke sampean nek kepengin sesuatu sing digampangno pangeran, sampean niate aja geman mok batalno, ya. Kecuali zaman yo balane tenanan ya apa-apa ora ana udur sarah terima udan saiki kok mau batal no. Lah ngene iki lho iso ndadekno keuntungane sampean bakal apa uga mara nunggone sampean. Al-Fatihah.